Kok dikene mangan ya, Cak. Nah, nggih. Iki kula nek mulai penjelasan mungkin dari awal nggih. Dados misal iki kula jelaske teng pantun. Ning teng pantun biasanya nembe mulai tanam masalah sing keluar napa? Suket. Nah, nek suket nyuwun sewu teng mriki biasane ngagine napa? Hasilnya pripun, tesih puas napa mboten? Nah, nggih. Jadi dari kami juga untuk herbisida di padi untuk kangge matur niku nggih ada, sebenarnya ada tiga malah, cuma sing produk sing untuk niki ini boten wonten iki, nuwun sewu. Nah, untuk niki sing pertama riyin namine Serendi. Nah, niki untuk pra sama purna tumbuh, cuman lebih napa nggih? Nek kula sanjang niku lebih masuke niku kangge teng bantu teng pra, dados tesih teng woko-woko. Lah niki saged ngatasi daun lebar, daun sempit, cuman nek untuk yang daun lebar seperti kayak napa wewean niku mungkin kurang begitu nggih, tapi di luar kados semanggi, terus kados napa nggih, tapak dara ngoten niku sing tesih woko-woko niku saged pejah. Nah, niki mangke nganggene sementen niki kangge dua tangki disemprotke. Nah, penyemprotannya niku pase niku kurang langkung umur 10, 7 sampai 10 hari. Nah, kondisi tanah niku nggih macak-macak utawi receh-receh lah, wonten toyane gede-gede ngoten. Nah, kenapa kok macak-macak? Soalnya mungkin nek macak-macak atau receh-receh nek disemprotke niku nek kenging toya kan bantu penyebarane, dados luwih merata. Nah, nek misal lahane jenengan malah hitungane banyune rada agung, tapi selama nek misal jenengan celoke drijine jenengan nggih niku mboten lebih dari niki, gampangnya tesih satu ruas niki, niku tesih aman. Atau mungkin nek terlalu kagungan niku nggih kurang niki, Pak, kurang efektif. Nah, mungkin tesih seperti menggenang, tapi paling nggak cara milih cara sentinane nggih 1 sampai 3 cm air secara niki tesih maksimal. Ngoten, niku nek ada toyone, cuma niki kan jauh agak susah nggih. Nah, niku kula mboten saged derek niku, Pak. Mboten saged nyukani toyone nek niku. Niku nyuwun kalih sing Pangeran mawon. Nah, niku untuk sing apa namanya herbisida sing terutama kula sanjange sing lebih ke pratumbuh nggih niku. Nah, ada lagi sebenarnya satu namanya Nugras, cuman nyuwun sewu niki produknya habis. Kalau ajeng mundut produknya habis, dados dereng beto napa namanya contohnya teng mriki lah. Cuman kalau spill niku nek Nugras niku kangge suket atos-atosan. Kados dengkulan, tuton, terus griting. Nah, saat niku sukete sing pun tukul, jadi purna tumbuh. Gampangnya daun 3, daun 4. Misalnya cara dhuwure sukete sementen ngeten iki tesih saged mati. Nah, ukurannya niku sementen 250. Mungkin ngangge takaran niku satu tutup satu tangki. Nah, niku mungkin saged jenengan semprot. Semprote niku nggih saged napa nggih? Kados biasa lah ngoten, mboten usah sing terlalu bawah ngoten, mboten usah. Gampang misal iki dhuwur pantune jenengan nggih nyemprot biasa ngeten iki mawon. Nah, niku mungkin saged ngatasi suket-suket, terutama sing suket atosan. Dengkulan mati niku. Nggih, saged. Saged, Pak. Nek sing namine Nugras. Nah, mak nyuwun sewu dereng beto. Niku ada, niku namanya Nugras khusus untuk suket atos-atosane. Nah, jadi misal jenengan nek teng kios niku wonten sing bentuk jual niku paketan. Dados satu Nugras, empat Serendi. Lah nanti teng mlebete wonten kaos juga. Dados satu paket niki sini satu Nugras, empat Serendi niku kangge 8 tangki. Nah, niku saged dibeli mungkin dengan harga kurang langkung 210.000. 210.000 pun angsal kaos niki obatnya kangge 8 tangki. Penyemprotannya mungkin saged dicampurke nggih, dados langsung niki satu tutup niki dadoske dua tangki. Nah, nanti niku mungkin 4 4 sasetnya dimasuki sedanten, niki satu botol masuke. Lah misal mungkin jenengan sukani toyone niku kangge gelasan apa gelas 8 gelas lah, mungkin satu gelas niku kangge satu. Tangki pase kan semonten. Soalnya nek kados bagi bubuk kan biasa kan agak susah. Kadang nek pun sendokan, wonten sendokane sing muncul, wonten sing boten, wonten. Niku wonten langsung satu paket. Nah, cuma nek kalau tumbas ecer niku yang Serendi niki harga 30, untuk yang Lugras 250 niku harganya 100 ribu. Lah, jadi nek misal dihitung-hitung, dikalkulasi, nah, niki tumbas 4 120 tambah 100 berarti pun 220. Nah, tumbas langsung paket cukup 210 plus ada KOC. Nah, niku. Niku saged campur urea. Napa sebuti niki? Nah, kados Serendi niki saged dicampurke pupuk. Nah, kangge satu saset niki nggih secara luasan niki kurang langkung luasannya 1000 meter persegi. Lah, misal nek 1000 meter persegi teng mriki biasane secara pupuke niku pinten kilo? Kula niki soalnya ada yang memakai anak ini, ada yang, nah, nek secara makanya niki kangge kurang langkung luasan 1000 meter persegi. Ngoten. Jenengan campurke kalih pupuk jenengan, nah, itu saged. Nah, kurang lebih mungkin semonten 1000 kangge sekintal, berarti ini satu saset kangge 100 kilo. 100 kilo. Kurang lebih pakai 1000 meter, Pak. Nek kula patokannya lebih ke luasan ya, soalnya jadi wong pupuk wonten sing seneng dikatai, wonten sing luwih radi irit ngoten. Kula patokane pasien iku sing penting luasane. Sementing semanten iki kangge 1000 meter. Ngoten. Nah, ada satu lagi niki produk herbi sing khususe suket gembukan. Nggih. Namanya Lindomin. Mbok mireng napa dereng nek niki? Dereng. Nah, Lindomin niki bahane dimetilamina nggih, mungkin kados beberapa produk sanesnya wonten niku teng kios-kios nggih. Nah, kita juga ada namanya Lindomin, niki saged disemprotke di tanaman patung nggih saged. Wonten sing wantun nyemprotke teng jagung nggih wonten. Nah, cuma kalau disemprotke di jagung, kita anjuran itu di atas umur selapan. Dados jagungnya pun gede, ku nyemprotke teng bawah. Soalnya mengko kenging pupusnya nek jagung ada gosong. Soalnya iki kotak. Nggih. Kalau untuk khusus di jagung mungkin di bawah 30 hari jagungnya agak doyong biasanya. Nah, makanya kita anjuran di atas umur selapan. Nek kados niki Lindomin di daerahnya Pak Katim untuk sekitar Randu ke barat niku pun kathah. Wonten petani ini nyemprotke teng jagung. Niku mungkin pemakaiannya kalau di jagung cukup satu tutup. Satu mentok niku 1,5. Nah, kalau untuk di padi niki nggih sama, saged disemprotke teng padi, tapi secara umur padi biasanya nek kados suket gembukan kados wewean, lemongan, drejem niku ketinggal agengnya kan di atas umur 20 nggih. Nah, nek misal di atas umur 20 kok suket-suket gembukan kathah, wewean, lemongan, drejem kathah lah, niku saged jenengan aplikasi ngangge Indomie. Mungkin pemakaiannya pinten? Ngangge cukup satu tutup. Nah, mergo niki ora dikontak, nyemprote nggih ampun ngabul banget, dados sprayer jenengan radi kasari nek sing misal nganggene sing sprayer lubang 4. Cuma nek misal jenengan sprayere wonten sing kipas, nek kipas niku kan medale boten ngabut. Lah, niku jenengan boten satur, iku pun mengke medale radi kasar piyambak. Lah, niku mengke jenengan semprotke, mengke kurang langkung 2 harian niku sesukete niku pun entrok-entrok, pun ajeng pecah ngoten. Niki teng pantun aman selama wow, dosisnya masih dalam takaran, Pak. Mungkin nek kanggene dua tutup kadang biasanya walah diake ae gendang mati lah, mungkin tandure jenengan abang wonten apane ngoten. Cuma nek jenengan pun boten apa nggih, boten keweden ngoten niku, mungkin jenengan pupuk utawi jenengan toyani napa jenengan semprot pupuk-pupuk daun ngoten niku sebenarnya mungkin balik piyambak. Ngoten. Cuman biasanya kalau antisipasi dibanding petani ini keweden, nah, makanya anjurannya pakai satu tutup itu pun saged. Dan ini mungkin dipantau juga, mungkin saged mergo nek disemprot ini kan berarti nggih mungkin aten efeknya niku atau buka napa ya, napa? Iya. Nah, Iya, Pak, nanti. Nah, itu monggo sebenarnya niku nek tesih masa pertumbuhan niku mungkin bantu nambah potensi anak-anak. Terus kan otomatis sirkulasi udara, sinar matahari kan masuk ke saged ke tanamannya luwih kathah. Niku mungkin saged bantu teng peranakane. Terus anakane mungkin saged luwih tambah. Nggih, ngoten. Kados Lindomin niki ada tiga ukuran. Niki sing paling alit niki 200 mili. Wonten sing 400 mili sing kanggo kurang lebih mungkin semeter, sama ada sing 1 liter. Yang misal jenengan sing sabine berhektar-hektar, nah, mungkin saged tumbas sing ageng sing 1 liter. Ngoten. Nah, niki biasanya mau tamat harga, niki murah niki. Niki 23.000 semeter. Terus untuk yang tanggung niku harga 40.000. Kalau untuk yang 1 liter niku harga 88.000. Ngoten. Itu untuk harga yang Lindomin. Ngoten. Nah, kiranya.